kembali lagi bersama saya Megi dalam acara makan-makan. Mungkin Jawa ini balik mana karo aku, Des. Nang acarane madang-madang, oke. Saiki aku lagi nang Klaten ya. Nah, nang Klaten gue enak manganan sing aneh, yaitu soto garing. Toreng nek wong iki soto kering atau enggak soto garing. Nah, soto garing kuwi disajekne padha kaya soto-soto liyane, cuma iki ra nganggo kuah ya. Nah, iki aku mau nganggo nganggo bihun neng, terus rokokan, suiran ayam, terus nganggo moto ben goblok enek kopi sekarang iki mau. Nah, iki aku mau tuku nang Bandungan. Langgananku pas SMP apa ya SMP apa SD ngono. Aku tukune kuwi. Iki mangan. Nah, sejarah soto kering kuwi aku maca ya, aku takoni wis zaman penjajahan bisa nang sebenarnya. Mungkin pas jajah kae anak lepasan soto kan nganggo kuah kesuwen iki rasa nganggo kuah ternyata enak. Nah, enengin nang Klaten. Mungkin Boyolali yo ketok eneng, cuma iki ciri khasnya nang enengin nang Klaten tok. Nah, iki aku mau tuku nang Bandungan. Sing daerah Klaten sing rarati kuwi Bandungan kuwi enenge nang kuwi nek reti Basin, Pasan Basin. Kuwi nek lapangan Pasan Basin lurus. Nah, enek lapangan basin dan lapangan bal kuwi nang pinggire mlebu arah desa Bandungan. Nah, pokoknya paling mentok bisane kuwi enek omah enek tulisane, aku mau rono enek tulisane soto garing. Nah, iki soto garing iki aneh yo, enenge mau nang Klaten. Kuwi nek tuku nang ngendi bingung. Nah, aku mau kaget tuh kan jenenge wong rat kulino mulih nang Klaten tak tuku aku nganggo pupu mau iki regane 11.000. Murah tenan yo. Makane kowe nek do kulineran nang Klaten lagi nang sekitaran Klaten golek wong dodol soto biasanya dhek mesti enek soto kering juga biasanya. Nah, jajal lo soto kering. Nek kowe biasa pesen mie ayam tanpa kuah kering. Nah, iya nek nang Klaten jenenge soto kering. Jadi bahan iki wong biasa sebenarnya. Enek bihun, enek kobis, tokolan, terus suiran ayam, mau kayak moto, uyah sithik karo kecap. Nah, mau pesen nganggo pupu. Cicipi sik ya. Bismillah, maca doa sik. Rasane kon dhisik aku SMP kan liyane bisa padha. Padahal asin. Ana pedes-pedese ngono kae. Iki rasane ket dhisik padha. Oh iya. Kalau enak gotong apa jenenge ya gotong sing enak nang mie ayam ngono kan. Bakso. Enak. Pokoknya nek kowe seneng Klaten takon wae ya. Neng mau nang Klaten nang kota liyane eneng ciri khasnya yo soto garing iki. Kowe mau tuku, tak pangan kono. Jalae aku lali kok. Klaten iki pun rada ireng-ireng sithik katoke. Nah, makanya aku mau nang omah tak bungkus, tak pangan nang omah. Pokoknya nek nang Klaten wis mulai oke sih soto garing ngono iki. Kebanyakan nek wong ngomong ya jenenge wong Klaten iki Jawa ya kan. Kebanyakan ngomongnya tuku toreng yo apa soto garing nang endi
oke sebenarnya, cuma iki aku tuku nang langgananku nang Bandungan ya. Bandungan ini ngendi yo mburi lapangan pasar mburi lapangan babalan Basin kae mlebu terus mentok kanan desa kiri jalan nyiwa yo nyiwa paling rong omah enak terusane mau soto ayam ngono kowe peseno soto garing ngono lha iki enak banget iki aku mau tuku mong 10.000 ya 10.000 wis ngau pupu lho ya enak banget ya. Mana pokoknya tak entek yo. Mari aku goleki informasi lebih spesifik sing luwih bener iki angel. Nang Mbah Google yo ana. Awal mula soto kering Klaten iki ana. Mergone ana nang Klaten, mungkin artikel kuwi rong eneng. Orang yang gawe yo dinas perkulineran Klaten yo kon gawe artikel soto garing ya penting lho. Soto garing ini awal mulanya piye? Ini ciri khas. Selain soto garing pun oke sebenarnya. Mungkin ya sesuk meneh lah. Saiki tak makan soto garing sih. Iki enak banget. Rasane tetep padha. Kata aku SMP apa? SMP aku tuku ya. SMP apa SD? Mangane iki soto garing. Mungkin nang kowe ndung pernah reti soto garing yo teko nang Klaten. Apa mara nang omahku tak jajake sesuk. Mangane yo seret yang membisik. Pokoknya soto garing gue nanya mau nang Klaten. Oke sih sebenarnya. Dan soto garing cuma nek ciri khasnya ya mungkin ya lambe-lambemu kuwi to. Ilate ya rasane kuwi mungkin beda-beda ya. Cuma kaya aku kan langganane nang kene ngene Mbah. Sapa aku lali jenenge ya. Tes cilik aku. Tes SMP apa ya aku SMP ketok SD ya wis pernah tuh. Rasanya itu enak banget. Pokoknya gue nang Klaten wajib tuku soto garing ya. Apa yuk nek gue nang Klaten ngontak aku ae. Aku yo nang Klaten tak jajake soto garing. Tak kenal ke liyane ya pokoknya. Wis pokoknya gue tak entek gesek. Tak entek mangananku. Tak ngeleh aku. Ada. Oke.